senengane Madangkara lho ya. Aja ngono Val, mainmu ora oleh ngono kuwi. Lah dhek muni haram karo demek lho. Aduh haram, aduh haram. Wis demek kok haram jare. Iya Bu ya. Alah mbah. Alah ngono ya. Aja ngono, aku isin aku. Ndak ta wis nembang sing apik ngono lho. Kuwi mau rokok ya? Heeh. Lah ngene kan kaya masul digareng lho ya. Bene ya tak nggih tampa kesel bene ya ngono, bukan kesel. Kula pun 10 dina Pak ndalang niku. Dadi nggih tampa kesel kajenge mboten napa-napa ya. Ampun mangsenene nggih Mbak Ratna nggih. Alah. Sampeyan iki sekdes rupane ayu, aku seneng. Anyel aku lek ngono ki. Aku gemes. Ngono. Masa aku bojoku lek nek wong wedok ayu kok motone kok melirik wae. Sebel aku, tekan rumah Karo apa. bojo aja mata-matakne enggak boleh seperti itu. Mripate. Slobong iku ora. Aja nakal-nakal. Yo. Ayo. Ya nembang wong ayu. Rajang Winang pengen winang. Ngene kene ora apa-apa lho, nang ora apa-apa. Soale Pak Aradi mayang ngene ya. Lah iya. Sawangan wong ayu. Honeng langit kae sumunare lintang yen ndak sawang. Lampu deh kuwi. Anu lintang, wis lintang ngono ae. Kae kaya nyekseni anggenku karon sih kelawan sliramu wong ayu. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Kowe ngerti ora sebabe lampu kaya padang? Mergo listrike. Enek kenapa listrike genset sing nggawa aliran listrik? Duh. Pripun? Hah? Lan apa? Enek apa nih? Nah. Enek setrume. Duh, ora kuwi. Sebabe apa kok lampu kaya padang mergo mripatmu melek. Penontone ngerti sampean ora ngerti ora. Jajal merem kok peteng dedet ngono ta. Oh, lek merem aku mesti mbok ambung. Astagfirullahaladzim. Kaya ngono kuwi mbokmu kaya ngono kuwi. Anu isin. Iya. Nakal iki. Kok karo aku ya, Ayo. Yo, bacotno kukes ya. Ibu-ibu ingkang kepareng pinarak wonten ing mriku teng lapangan jenengan lesehan. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, matur nuwun mugi-mugi jenengan sedaya pinaringan sehat, kuat, panjang yuswa, putranipun soleh solekah, ngoten nggih. Nggih, matur nuwun. Pripun Bu Kesi niki bojo kula ayu mboten? Ayu, muga-muga ayune ora mung lair tok ning batine nggih ayu nggih. Mergo sosok yen wong ayu lair tok batine mboten ayu, kaya kembang melati, kembang mawar nika lho. Disawang mau merah, disawangi resik putih. Ning kok capo bareng dirabi ngentekne pekarangan. Ngentekne tegalan ngono kuwi. Wonge teko. Nah, kuwi teko do ngaku dhewe malah ya. Ning aku lek ora. Yen aku ora kaya ngono kuwi. Ora sing ngentekne bondo malah aku ya mbiyen Bu Kesi ya. Sing ngentekne tak bandamu. critake. Ya ora enek critane wong wedok wani torok ya aku. Nalika sampean urung dadi dalang kondang elinga. Perjuanganku. Son wae gak duwe. Pak aja ngece wae. Saestu son iki lho Pak, son iki mboten gadah. Duwene kae kelingan ra ning Malang kae aku rung duwe son, ngono to? Heeh. Terus aku nyilih kae lho karo ngene sing nyewake ngene sing nanggap kae lho. Aku njaluk, "Wah, dicek son." Kowe sapa? Sing nanggap ora njaluk cek son, njaluk cek son. Ora kula dalang. Oh, dalang-dalang apa wong sampe ra bayar kok. Nangis Pak kula lah. Terus nangis teng Bu Kesi, tukokno son, Bu. Terus piye Bu akhire? Ya akhirnya sawahku tak dol. Sawahe didol niku yakin demi Allah. Didol, nggih. Sawah terus
Biyen aku kan yo duwe gelang sing yo wis setengah kilo lah gedene. Gelang, kalung kuwi emas Arab lho, emas Arabian. Kowe gelang apa kempul? Kowe iso setengah kilo lho, ora. Saking gedine, mas-masan kula saderenge kula rabi kali dheke nggih. Alhamdulillah kula niku pun sugih dhisik nyuwun sewu. Lek karo bojo aja dhek-dheke ngono lho. Arep panjenenganipun. Nggih, kalih sampean. Terus kula niku mesake gandeng bojo kula nggih. Modale mawon nggih. Anu cumpen ngoten rabi kula. Gamelan mawon niki lek marisi maratuwa kula Mbah Sukron. Leres. Sound system dereng gadah. Dereng gadah. Kula ndien rabi niku modal kula mung gedhange mrotoli ya buwasa lho nggih. Ngoten niku. Terus piye, Bu? Akhirnya nggih, mas-masan kula dol, gelang, kalung, ali-ali kula dol. Cobi sakniki dadi dalang kondang. Teko sakniki nggih dereng balik. Gelang kula niki nggih namung monal niki, Bu, Pak. Dadi tomboke teko sakniki dereng pulih kula niki. Sampeyan lek ora ngerti to. Para kiai paring dawuh to. Nggih. Sing jenenge wong, apike aja mamerne kesugihane di hadapan orang lain. Iya yen sing kok pamer iki piyai sugih ora apa-apa padha sugih. Lek sing dimangan wae ra ono. Sampeyan gelange pirang-pirang enek penonton terus aku emangane ra iso ora mesake malah. Terus zaman saiki iki ya wong gawe gelang kalung gedhe ngene padha karo ngundang copet. Nggih napa mboten, Pak? Nggih to? Ngundang kathah to teng TV-TV niku kejahatan. Wong numpak sepeda motor kalunge gedhe digelandang akhirnya malah geblak, kalunge ilang, nyawane ya ilang. Nggih to? Sampeyan lek pengen ngangge mas-masan gen slamet, aja nggih gelang, aja nggih kalung. Mangge untu ya. Biyen nganti saiki ra enek critane to copet ngobok-obok cangkem ra enek critane nggih. Niku. Enggak eneng, kecuali sampean sing ngobong. Kowe pikiramu sing saru ngobok-obok cangkem kok saru neh lho. Iki pikirane ngores-ngores sinden-sinden iki ora. Sinden-sinden anggere 3 dina ora tak ambungi mesti omongane ala-ala. Muga Wedange sing gawe sapa Bu iki, Bu? Sing gawe? Ya pembantuku. Ning anu idene kok sampean to sing nggih merekomendasikan. Nggih. Ya enak banget iki wedangku. Iki ya wedangku. Iki panitiae piye to orang nek wedang dalange karepe doane. Malah duwelok kabeh ora senengane iki lho. Ayo. Sugeng rawuh nggih Bu Sekcam, matur nuwun rawuhipun. Pripun sios foto mboten kalih kula? Njenengan isin malah ya mare ora nggih. Matur nuwun Pak Dewan, matur nuwun rawuhipun, matur nuwun sedaya kemawon nggih. Ya Bu ya. Iki apa neh ya? Iki ana apa iki mau? Ora nang apa-apa kok ya ora apa-apa. Neng layah lambah kula ora
Matur nuwun Bu Kesi bisa kembali ke tempat. Pak Dalang. Dalem. Lah kira diopahi harus mlaku kene kono lho. Upaya apa? Ya apa ngono lho. Dhuwit ya sampean sing gawa kena karo panitia langsung dilune sampean. Aku roh ora lho. Ayo. Ya pancen kudu ngono. Dalang utawa wong lanang ki ra kenek nyekel dhuwit akeh-akeh. Ya karo delok wong lanange sik Bahaya. apa. Heeh. Lah aku pancen bener Bu, mergo lek aku nyekel dhuwit iki anggere nek wong wedok mesti tak kei dhuwit lho mari dadi biar cilokoe ngono kuwi. Ha iya, heeh. Pak Warno, pundi Pak Warno bakule plembungan. Ayo karo ki kangen-kangenan. Ayo, heeh. Mriki Pak Warno, mriki. Ayo. Menika sasana wanci kula aturaken lan matur nuwun dhumateng panitia sangat luar biasa niki. Nah, yahene wis ambune sego pecel ketok iki. Wah, wis dibungkus godhong gedang ngene wis pol sampeyan. Monggo Pak, mriki Pak. Aduh, jan. Elok tenan. Bareng agem blangkon ngayogjan Mataraman. Nggih Mas Cahyo. Nggih. Panggih malih wonten dusun kula Sukawidi nggih. Jenengan dusune pundi dusune? Nggih niki griya kula. Mriki? Niki nggih Pak Lurah kula. Oh, nggih. Dia Lah suka- kok saiki rekake ngangge kalung barang kaya dukun ae ora. Nggih. Lah Sukawidi niku wonten 4 huruf lho Pak. Pripun? Sukawidi. Oh, 4 suku kata. Nggih. Nggih. Su. Sudah syukuran setahun sepisan bersih desa nggih to. Nggih. Su to. Muga-muga sak bibaripun bersih desa Sukawidi mbulut tesih dipun paringana bagas waras Allahumma. Amin. Niku su lho Pak nggih. Nggih. Kok Kabeh pejabat sami rawuh, sami lenggah wonten ngandheng nika Pak Lurah, Pak Camat. Nggih to Pak nggih. Sami lenggah para bapak-bapak ibu nggih to. Wi wiwitawan mau acarane kuwatah wayang cangkem. Nggih to lomba nah niku wi. Ditanggapne wayang darange Cahya Kuntadi setahun sepisan. Muga-muga sakbibaripun wayangan Sukawidi mbelut lan sesih dipun paringana bagas waras Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, jenengan pinter Malah kaya pinter kancane sapa Lah nggih, malih kaya aja klitik ngono sampean saiki ora elok tenan. Lah Pak Lurahe diartane mboten. Pak Lurahe kan Tarmuji. Terus pripun lek Tarmuji? Tarmuji kula juguk Tamuji ngoten papan nggih. Nggih. Tata bangunan talut-talut sakniki pun saya contoh bekas lurahipun Pak Tarmuji Allahumma. Amin. Nyatane ya tenan lho. Heeh. Mu to? Heeh. Nggih muga-muga sak bibaripun bersih desa niku dibongkar lah nandur ya apik kabeh ngono gampangan iki. Lemu-lemu kok kena nggih nanggep wayang neh dadine manggone ning desa. Nggih ngenten lho Pak nggih. Allahumma amin. Ji niku lek bahasa Inggrisnya ning rokok Kak. Ji Samsu to Pak? 2. Nggih. Nggih mugi-mugi didongakne nggih binjing periode 2 sadyasa nglanjutne nggih Pak nggih Allahumma. Amin. Iki ora kampanye wong guyon kok iki nggih to Pak. Lah nggih. Lajeng jenengan badhe nembang napa Pak Warno? Alah nembang iki gampang sakniki. Nggih. Gandeng kula menika mewakili bapak-bapak RT sing pun pensiun Pak nggih. Nggih. Kula niki mbok dadi RT RW pun 20 tahun. Dados mbok bilih kula mewakili kanca-kanca RT mbelut tesih Sukawidi ingkang rumengser, mbok bilih anggenipun nyambut damel wonten ing desa Sukawidi mbelutan tesih wonten kalapatanipun kula nyuwun pakuntun Pak nggih, Pak nggih. Nggih. Kula minangka wakil RT sing pun lengser-lengser niku sakniki RT-ne anyar, dalange anyar Mak Cahya. Nggih. Nggih, ngeten iki mawon. Lah niki kula nembang niku wau lagune napa Pak Senten? Napa? Pucungane. Pepiling enten. Nggih, tak pepeling mawon. Nggih. Jenengan bawani, nggih. Nggih, kula tak bawa mawon nggih. Nggih. Niki bawane rukun Islam napa liyane Pak? Derek jenengan. Nggih. Rukun Islam nggih saged, sing penting aja rukun tetangga lho nggih. Nggih. Rukun Islam niku sing reta Pak Anom nake niku nggih. Rukun Islam mawon nggih. Nggih. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para
sesama. Waduh, cengkoke semeleh. Aja nganti ditinggalke. Aja padha ditinggalke. Rukun lima niku syahadate kang angka siji kang angka loro salat. Waduh, kemayu nganti kaya banci kae. Dening kangkah telu Ramadan nindakno poso kapat syakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Por lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Warno, luar biasa, suarane jos. Mas Cahyo, Nggih. daerah Sukawiji niku pirale lake. Kula muni dalange sapa to Mbahno? Cahyo kon tadi dudu darene bojone Kesi dalange. Niku jarene bodho bendere. Heeh to. Lah mulane niku kula pengen duet kali Bu Kesi asal mboten. Angsal mboten napa-napa. Nggih. Ning kok sing nom-nom niki mawon lho. Mboten. Wong daerah niki sing pirale kali Bu Kesi kok. Waduh, Saestu niku Pak RT niku takok kula, "Mbahno dalange sapa?" Cahyo kon tadi jarene bojone Kesi ngono. Mulane iki ndun Jenengan wani pinten? Alah, mboten wani nggih pun kula suwawer mengke kula utangne Pak Cahyo teng pundi. Mboten wani mawon. ya ora apa-apa to Bu Gesi, wong ya nglegani piyayi kok ya. Nggih. Duete ngene iki wau kepele nggih. Nggih, niki sing kondang pirali bojone, dalange bojone Pak Kesi ngoten niki. Mate kok ibu-ibu sing kula betuki. Ah iya, nggih. Monggo, ya wis diaturake ya, nggih. Ah, pepeling. Ayo. Sik. Tak takon sik. Kene Viral iki. kene tak leganane piyayi tuwek iki ya. Bapak-bapak, Bu Ratno kalih Bu Kesi ayo pundi ayo. Mang Majong tapi bolak-balik Bu Ratno. Ya to Pak, sampean wong bojone dhewe ya. Bu Ratno kalih Bu Kesi ayo pundi Pak? Bapak-bapak Ibu-ibu. Oh, ayo kabeh lho. Ayo kabeh. Ayu kabeh. Nggih, monggo Bapeling. Wedok kabeh nggih sedaya. Niki lho Mbah kalungan iki lho Mbah. Gedhe banget. Alah, Iki lah. ketoke anu isine sebeh niki. Mboten. Monggo Bapeling. Nggih, monggo. Yo. Yah, dadi. Ayo no kene. Dadas, yo. Wis watine tansah dielingke wis watine padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran.
subuh luhur lan ngasar salat sayekti ngedohke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunah tapi wajib dawuhe pangeran tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunah Pak Warno kok kangge modal plembungan. Nggih, matur suwun Pak Kang Cahyo nggih. Mugi lancar, sehat jenengan. Amin, sing penting kuat slamet waras. Amin, amin ya rabbal alamin. Matur nuwun nggih Pak Warno nggih. Nggih pun to kula tenggoni sak bare Pak. Alhamdulillah. Nggih Mbak. Matur nuwun menika. Sembah nuwun. Menika saking penjaga parkir nggih. Nyuwun lagu pertemuan kalian tembang kangen. Nggih. Iya. Pelok sik ya. Pelok sik. Coba kaya apa? Aku tak njaluk karo Mbak Winong Nawangsih. Ha iya. Sing wingi bar nyindeni kakunge. Ya wis. Wah, jan lingguhe mepet dalange. Oh, wah. Kewedi dhewe ning pinggir dhewe kaya. Apa-apa mau ya pacangane. Ya disupati ya bareng. Nangis sajroning atiku. Ayo
Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Mula to sinden iki aja kakean mangan. Apa-apa dipangan bareng arepen keselak. Aman, Mbak, aman. Wis mangan pecel bareng? Dereng. Oh iya, sabar sik nyinden sik ora. Nggih, tapi ampun anu nggih, Pak. Ampun siswi kula pengen maem. Pengen mangan? Nggih. Lah aku lho tak omongi. Calonmu lak dalang to. Calonmu. Lho ya mbuh sok dadine pian kersane Gusti Allah ya to. Aja langsung apa-apa kok kekne aja. Urung karuan. Ha, ngono ketoke wakeh contone iki wakeh. Dijajakne nendi-endi ulang tahun tukokne klambi, tukokne mas-masan. Apa-apa dikekne. Bareng ngono tarupe karo wong liya nek enek. Wonge teko? Teko. Nek cedeke sapa? Cedekku. Nek ora apa-apa wingi motivasi kok nong. Ning apabila kamu bisa dengan penuh pengorbanan, kesetiaan dan mau mengalah penuh dengan kesabaran, pasti akan menjadi berkah hubunganmu semakin melimpah ruah. Amin. Panjenengan Pak. Dalem, Bu. Contohnya Ibu Kesi gitu. Lah dalah kuwi lho. Pripun, Bu? Bu Kesi karo Pak Yoyo, ya Bu Kesi selalu berkorban. Wis to. Wes ngomongne sawah sing didol mau mending. Berarti kula kedah berkorban, Pak. Loh, semua itu harus berkorban, saling melengkapi, ya ta. Upamane kok calonmu kurang apa ya, upamane kurang bondo, sampean iki nyukupi bondone, ya ta. Upamane sampean iki kurang nggon tentang agama upamane, engko sekakungmu sing melengkapi ben piye sampeyan iso berjalan berdua, ngono kuwi. Ngono, Om. Lho, sing tak kandhani kowe ngono Om lho. Ngono kuwi, heeh. Tur lek wis calone bojo dalang pen ora dihapusi karo calonmu. Sampeyan kudu ngerti wayang. Pripun? Kudu ngerti wayang, iki wayang apa? Iki wayang sapa? Lakone piye? Ngono kuwi kudu ngerti. Kuwi ora ngerti lakon ya to. Terus dalang kuwi calonmu nyanggit lakon sing janjane iki gandeng karo awakmu ning engko malah enek toko wayang pamane Janaka seneng karo si Banowati. Mongko kuwi selingkuh. Sampeyan kok ora iso ngerti ngono kuwi. Ngono iku dadi seluk-beluk ning pakliran kudu ngerti sampean. Nggih. Heeh. Aku mbiyen tau konangan kok ngono kuwi. Mergo Bu Kesi lak ngerti tembang, aku gawe sandi asma. Ayo. Tau mbiyen iki. Aku iki gawe asma Randana kowe lho mbiyen tau. Kagem sinten, Pak? Ngene lho asma Randana. Ngarepe tak kaya ngene lho. Sinandra toton mbok seni ngono kuwi to. Ora wurung gawe tresna konangan cek Om. Wah, bake compe iki. Ayo konangan seneni aku. Ayo. Ngono kuwi nang. Ayo. Sampeyan iki piyayine ayu, piyayine cantik, dasare murah senyum. Ngono kuwi sing mirsani wae wis seneng sik. Sampeyan ru nembang lagi ngadeg, lagi joget ngono sing mirsani pun seneng. Nggih ta, Pak? Oh, kaya ngono bapake mau nganti video lho. Di video mongko jane HP-ne renek kamerane nekat ngene. Ayo. Jagalah kecantikanmu, jangan pernah kau berikan kepada siapa saja sebelum janur itu melengkung. Nah, ngono. Siap. Siap ya? Siap. Cuma tak lem-lem ngono kuwi tak kon ngati-ati ngono aja-aja remuk kowe wisan kok. Ora ya? Mboten, Pak. Ya Allah. Ya, aku kuwatir aku. Mergo lek sinden ayu kaya sampeyan kaya Umi, kaya Lintang ngono tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh. Napa niku? Lah ya kaya gedang sing wis suluh, aja nganti dipangan karo codot sing tak takut jawab lho. Jenengan nggih codot. Codot aku. Aku seniore codot aku. Ayo, pokoke aja nganti dipangan karo para garangan lho, ayo. Ngono kuwi. Kudu hati-hati. Ampun to, Pak. Ya ditutukne sekolah sik ya. Nggih, siap. Jos. Iki pamundhute sing kersake tembang kangen. Nong, ayo. Nggih. Kok bawane apa? Bawa napa niki? Pelok 6 nggih. Pelok 6. Anu mawon. Ora enek bawa ora enek. Anake ngono ndodok wingi terusan. Apa? Ngono berarti, Pak. Pripun? Bawa apa? Pangkur pamane. Pangkur rinoso mawon. Rinoso ya? Nggih. Oke, ya pangkur rinoso. Coba. Iki panggunge lak apa kuwi mrono jembar to? Nah. Dadi kowe rada rono ora apa-apa. Terus balik rene dadi carane menguasai panggung ngono kuwi. Ngono. Dadi piyayane penonton sing ning kono ki ya iso menikmati, kono ya iso menikmati. Kowe bapak-bapak nganti ngowoh kowe lho nyawang awakmu.
ngono kae sing mburi ya menikmati. Ngono ya Nang ya. Nggih. Oke? Nggih. Oke, siap. Yo, Siap. Pangkurinoso. Rinoso saya karasa Ya ta mikmu kok adoman iki ngopo? Aja ado-ado. Modele karo mik gila kowe modele ora. Aja ngene lho. Karo mik kok ngene. Ha iya. Rada cedhak sekilan ngono lho. Nah. Kaya ning omah kae lho. Nah, ngono. Kalau pas karaoke ning kos-kosan. Kenang. Karaoke wong loro. Kancane nganyel nek. Ya wong loro ya kena karaoke kok ya. Iya. Mlaku ngalor. Ngalor. Ngalor ono. Heeh, bener. Heeh. Wis, ngalor neh sitingkas. Nah, bar kuwi mlumpat medun. Aja tenang ora. Remuk ning kono musuh Pak RT wingi ora. Nyun sewu nggih, Pak. Kula teng inggil niki. Oh nggih, Cina. Yakin. Nggih. Karo mlaku karo nembang aja kok mlaku tok ora nembang ora. Hup, mandek. Lah karo nembang karo ini. Karo nik ya. Ayo. Nah. Nah. Hop, ngene karo nyawang Pak Lurah, sret. Ya toh. Terus mripatmu kedem sisih tek ngono. Lambing isor dicokot mak cetil. Wis to, men bengkok entek minggu Lurah wis to. Ha iya. Heeh, kuwi. Neno tangane karo ning arep ngono aja mung nutupi weteng ae ayo neno ayo karo ngene kan dong neno neno ngono nah kamera siap ngene iki lek gur RT RW ora nutut ngene iki ora. Ha iya. Mong sliramu tanah liya
Ganti pelok barang. Aja. Kacau tenan iki kok. Ngetes larasmu kok ya ngono kuwi ya. Krungu suaramu, Pak Lurah langsung nyekeli bathuke lho, beh ngono ya. Rambut aja putih-putih ngono ya. Nuwun sewu Pak Lurah ngono lho, sopane lho. Nong. Nuwun sewu Pak Lurah. Nyuwun sewu Pak Lurah. Nggih. Terus? Pripun, Pak? Kula diajari no, Pak. Oh ya wis, ajar engko tak kei lilin lho engko ora. Lek kosmo gelangan tak golekne lilin ben padang maksude ora. Ngapunten Pak Lurah. Ngapunten Pak Lurah. Kula namung nderek ndedonga. Kula namung nderek ndedonga. Mugi-mugi panjenengan tansah amanah. Panjenengan tansah amanah. Berkah. Murah rejeki. Kiyat anggenipun momong sedaya para warga masyarakat ing Sukawidi mriki satemah pinandhingan tentrem lahir batin. Amin. Lho. Pak Lurah. Pak Lurah. Nyuwun sewu. Kalih. Nyuwun saweran. Mboten lho Bapak Deleng lho, Pak. Heeh, kowe moh to dikeki paman dikeki moh to? Hah? Gini ya to. Lah iya. Malah bagong ora. Wis diparingi akeh karo Pak Lurah. Tur wayangan bengi iki nong tidak menarik kepada swadaya masyarakat. Jadi tidak iuran, semua dicukupi oleh desa atau pemerintah desa Sukawidi iki. Tepuk tangan. Masya Allah. Weh, jos ya. Jos. Coba, monggo dipun aturaken tembang kangen Winong Jaria. Dados.